Kowe iki ayu-ayu kok mambu mbako to, Yu? Apa tenan to wi? Tenan, mosok kowe ra ngandel to? Jelalae mbakone grewol. Lak yo apek. Takoni wong-wong sing tau karo aku lho. Apa kurang gawean? Mending ya tekok sing duwe langsung to. Lah kuwi wingi ndek cerita iki. Enak ceritane to tibake. Mumpung aku nganggur iki, tak rungokne. Lah aku kan bar dientup to ya. Hati-hati lho nek dientup. Engko entupe keri bahaya. Isuk wi aku bar ngentup. Lah sorene wi aku ape dientup wong liya ngono lho. Lah kok ngalahne parkiran e? Padha antri. Lah ceritane wong jenenge lumrahe wong ya sadurunge ngentup kan ya pemanasan to ya. Lah iya to, ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Terus dimik di surup-surup ngono suwange dipedhep ngene. Duh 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 ngono. Piye to we? Lah kok ngantek gaber-gaber ngono? Lah ditekoni apa wi? Kowe bar karo sapa to, Dik? Loh, lah ini apa Mas aku ngono. Wah, mbune mbako tok iki. Nek ndelok gaber-gaber ngono kuwi ketoke wong tuwek iki. Mbakone grewol. Iya, aku ngono to. Ngaku aku jujur kok. Walah, tuwek bareng ya doyan to tibake. Iki yo kanggo kowe kabeh yo. Nek sekirane kowe bar selingkuh nih nang gage diumbah cah, terutama bagian pentil, tenan. Nek bagian papak cah ora nek ambune rokok ya ngene. Nek pentil ki pasti ngono. Iki tenan cah iki, cerita nyata iki yo. Kalau rungokno, pentile kon ngumbah. Aku gak ngapusi tenan. Dan Ini parah ini. Tenang, tenang.